tetebangan ugi keparang Dono Swanten ugi kasumanggaken beksan sareng-sareng mulih rageng swasana mugi dados panglipur kunjupipun warga ageng wonten ing padukuhan Suru. Nggih, dalasan paguyuban Suru bersatu. Tasih sareng para kadang kanca-kanca sarwa cumpen ingkang makarya kalian Makanti, audio sound systemnya Indonesia yang sangat luar biasa kembali menghadirkan biduan kita yang cukup bertalenta, cantik, jelita, tiada karat, tidak kalah dengan Nela Karisma pun via Valen. Cuman Bien Sia, maka dia ada Mami Pradiptia ya Sarwa Cumbet hadir untuk Anda semuanya. Hadir di tengah-tengah Anda semuanya, biduan yang cukup bertalenta. Ada Mami Pradiptia, asik. Selamat malam Wilujeng Dalu Mbak Mami. Selamat malam Kang Mas. Kok darengmu buatan kepanggih tambah subur ya Mbak Mami. Alhamdulillah. Usahanya lancar. Lancar. Lah ngopo? Jan. Iki bodo-bodo gelangmu kok ilangi ya gene kahanane Lah wingi tak gadekno. Nggih menika menawi keparang saking panjenenganipun Bapak kita ugi panjenenganipun Bapak Tugi maneh kangkat temben kula rawuh badhe kasumanggaken kepang Dono Swanten. Nggih, kunjuk panjenenganipun Bapak Tugiman kasumanggaken lumarep dhateng papanggungan saking menika pambutan saking panjenenganipun Bapak utawi Roko Mas Gito. Kunjuk panjenenganipun Bapak Tugiman kasumanggaken lumarep dhateng papanggungan sumangga. Paringi slepek, Co. Heeh. Niki kula paringi kunjuk panjenenganipun Bapak Tugiman kasumanggaken lumarep dhateng papanggungan. Keparang Dono Swanten purih ing sasana mugi dados panglipur kunjuk panjenenganipun warang bagian wonten ing padukuhan Suru. Nggih. Untuk Rene, nek ora panen wedi jadi bapak. Senyume dimaniske iki karo janipun bapak ya. Heeh, ora kena cengengesan. Aku lali kok, aku lali. Iki katemben karo rawuh janipun bapak. Pak dipun piyambak. Pak Tugiman, nggih. Sugeng dalu. Sugeng dalu. Jane dalem niku mboten saged nyanyi. Nggih. Ngapunten Mas Gito niku nyeret-nyeret nggih pun. Oh, nggih. Sip ketoke sip kok. Menika kersa saged jenengan Pak Mas Dalem Gito. badhe nyobi. Nggih monggo Loro kasumanggaken. asmara Mas. Loro asmara. Nggih. Kangen nih kali derek-derek. Nggih, heeh. Oh alah. Beres, Pak. Beres, Beres. Wah kok terus sawerane lho ngoten niku kok ya. Wes, Mas Gito wis ampun. Pakai wo. Hah? Pakai wo. Heeh. Wah. Biasane ora lho jenengan kira Niku- tau pakai wo. Loro asmara para kadang kanca pambutan lalagon saking panjenenganipun Bapak Tugiman. Heeh. Gubuk napa loro, Pak? Loro asmara. Kowe kok tekan ngendi-endi? Iki lha ya aku ngenahke kok padha le asmarane. Lara asmara. Iya. Nggih, kunjuk panjenenganipun para Bersama Bapak lenggah Tugiman. dadi mugi dados panglipur sawetawis saking panjenenganipun Bapak Tugiman. Pripun? Kok dituntun to? Lah aku ya pakai wong kali ibu mosok kan nuntun. Heeh. Semoga para kadang kanca setunggal tetepakanipun lumantar panjenenganipun Bapak Tugiman saking para kadang Pasukan kanca jogetipun. Sarwa Cumben. Mas Gito. Loro asmara. Iya. Yuk, Co. Mas Cekrik Gito. dados. Pasukan joget. Pasukan goyangnya.
Mas Gito gemeteran. Mas Gito. Mas Tugiman ki kaya ngene kok kon nuntun ya no. Lah ya aku ya Gemeteran tenan Mas Gito. Nyatane malah penyanyiku tok surungi to, Pak. kok disuruhi to. Nah, lah ketok le rendet kok kowe kok. Heeh. Lanjut. Gaske ya. Heeh. Jan. Saiki Sinjing. sesuk Oh, lah penyanyi nek tenan kok. aku nganteni Brenget janji manismu Ayo. aku bisa nambani Mas Gito Sarwa cepet lho iki. sarwa cupet Kerja sama karo Mas Gito ki Wis luar rasih do ngantuk biasa. nek kene aku, Tenan, tenan. heeh. Penyanyi anggere ngrungokke pengajian sambate ngantuk. piye to Anggere Oh, kira-kira wis sambate dikai kaya ngono ki terus jare ora ngantuk. Oh, kandhane kok aku kayak ngene terus ki wis ora tau ngantuk Asik, katku. asik dan bermanfaat kerja sama dengan Mas Gito. Kan kok bangun aku ngene iki ora apa-apa kok. Masalahnya ya wis kulino. Pokoknya wis ora akur loro asmara apa wae wis pokoke anggere Wis- asmara ki. Oh, pokoke anggere bab asmara ngono ki aku ora Mangke ngantuk. kasumanggaken Bapak menawi kepareng lelagon malih monggo. Iya. Niki penyanyi bandel kok Pak santai. Apa tok iki? Senengan. Lanjut lanjut. Tahan banteng lho mbok arti kapak-kapakno kok wis wah jan utuh. Wis Diwolak-walik ngono ki wis. Heeh. Iya. Rong tau kok. Lanjut. Aku